Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Bu Intan. Kali ini kalian tetap sama. Kita akan belajar Ojo Wedi Sinau Basa Jawa. Jadi kalian itu jangan takut belajar bahasa Jawa. Kalian aja orang Jawa, kenapa harus takut? Siapa yang akan melestarikan bahasa ini kalau bukan kalian? Oke? Nah, di sinau ini kali ini ada materi gladen lan ngaso sedelo. Materi. Oh iya, sadurunge mlebu materi, Bu Intan duwe barikan. Wah, Bu Intan dolanan layangan. Dilalah layangane nang sang. Ayo bocah peduli marang lingkungan supaya bumine ora gersang. Dadi ak dhewe ulangan 3 iki arep juga tema peduli marang lingkungan. Lah, materine apa ae? Ayo, awak dhewe sinau bareng-bareng. Nah, materi ini yaitu tentang nuturake tuladhane cerita rakyat, yaitu kita akan menceritakan contoh-contoh cerita rakyat. Jadi cerita rakyat apa saja sih yang akan diceritakan pada kali ini? Nah, saat kita masuk ke cerita rakyat, kita akan cerita rakyat iku duwe titian. Titian itu ciri-ciri, teman-teman. Nah, pangrembakane kanthi cara lisan, yaitu dikembangkan dengan cara lisan. Jadi berkembang itu dari mulut ke mulut. Ceritanya dari mulut ke mulut. Nah, kemudian diceritakake kanthi turun temurun. Jadi cerita rakyat itu berasal dari nenek moyang, turun lagi diceritakan kepada anaknya, sampai dengan ke kita, sampai dengan nanti anak cucu kita nanti. Nah, kemudian saat diceritakan dengan cara lisan, kita itu tidak ora diweruhi sapa sing mengarang. Jadi kita tidak tahu siapa yang mengarang, dan isine ngenani bab-bab kang selaras karo kahanane rakyat waktu iku lan asring wujud legenda. Biasanya isinya itu berisi tentang bab-bab yang sama tujuan saat dengan keadaan rakyat saat waktu itu, dan sering berwujud legenda dan memuat tentang biji-biji sejarah dan penuh dengan pesan-pesan luhur atau moral. Jadi cerita rakyat itu yo enggak ceritanya yo sembarangan. Jadi ada memuat pesan begitu, teman-teman. Terus kemudian, nah, dari tadi kita sudah belajar tentang ciri-cirinya bagaimana itu cerita rakyat. Kita akan belajar tentang jenis-jenis cerita rakyat. Yang pertama yaitu cerita lelucon. Cerita lelucon yaitu isine lucu, lumrahe nyeritakake kepintaran utawa kegoblokane paraga, yaitu ceritanya itu sangat lucu. Jadi cerita itu biasanya ada ketoprak gitu, teman-teman. Jadi ceritanya itu setiap tokohnya itu menggambarkan kepintaran atau menggambarkan kebodohannya yang dapat menghibur penonton begitu. Terus kemudian cerita panglipur wuyung. Isine kanggo aweh panglipur marang wong sing diceritani, sehingga isinya itu penghibur lara. Wuyung itu lara, penghibur lara. Saat kita membaca cerita itu, oh begini ya, sakit hatiku sudah terobati karena cerita ini, contohnya gitu. Nah, fabel pasti kalian sudah pernah tahu mendengar fabel. Fabel yaiku cerita kewan sing gambarake watak wantune manungsa. Jadi semua tokoh-tokohnya itu hewan, tetapi di dalam itu kita dapat melihat kalau wataknya itu manusia itu ada digambarkan dalam hewan, tokoh hewan. Contohnya ada kancil dan buaya. Nah, itu kan tokohnya ada kancil ada buaya. Tetapi sama wataknya itu menggambarkan watak manusia. Yang keempat yaitu legenda. Legenda itu cerita ngenani asal usul panggonan. Jadi suatu daerah yang diceritakan asal usulnya itu namanya legenda. Contohnya apa? Asal usul kutha Surabaya. Lanjut. Nah,
Mite itu kalau bahasa Indonesia itu mitos, yaitu cerita sing isine gegayutan karo cerita gaib. Wah, cerita gaib pasti teman-teman iku wis tau ngrungokake cerita sing legendaris lan mitos, yaiku contone ceritane Kanjeng Ratu Nyi Roro Kidul. Lah iku tuladhane. Sage, yaiku isine ceritane bab kasekten kaluwihan lan kepahlawan sawijining tokoh. Contone yaiku Joko Kendil, Si Pitung, Joko Tarub. Nah, iku tulodo cerita sage. Lan terakhir dongeng. Wah, iki pasti para kanca wis tau ngerti cerita dongeng yaitu cerita sing isine ngayara tanpa kanyatan nanging nyenengake merga kebak pitutur jadi tidak nyata ceritanya ini dibuat-buat dan penuh dengan pesan-pesan begitu dan menyenangkan kalau kita membaca itu kita senang. Selanjutnya, nah ini Bu Intan ada cerita yaitu Bu Intan ambil dari buku Tantri Basa Jawa kelas 4 Asal Usul Guwa Ngerong. Nah, asal usul Guwa Ngerong itu termasuk cerita apa? Oke, betul termasuk cerita legenda. Karena penyebab diceritakan tentang asal usul. Dek jaman biyen ing sisih kidul kulon tlatah Tuban ana kraton cilik sing diarani Kraton Gumenggeng. Pada zaman dahulu di sebelah sana barat selatan itu barat daya di Tuban ada kraton yang namanya Kraton Gumenggeng. Rajane asmane Prabu Bangah, rajanya bernama Prabu Arya Bangah. Amarga saperangan gedhe wilayah dumadi saka pagunungan kapur, mula meh sadawane taun kraton kasebut tansah ngalami kangelan banyu karena di sebagian besar itu wilayahnya terbentuk dari pegunungan kapur. Jadi, sepanjang tahun kraton tersebut mengalami kesulitan air. Nah, kahanan kasebut dadekake Prabu Arya Bangah prihatin. Keadaan tersebut itu membuat Prabu Arya Bangah itu menjadi prihatin. Prabu Arya Bangah nulis semedi nyenyuwun marang Gusti kang mubeng dumadi supaya dumadi pituduh kanggo ngundhakake karaharjane rakyat. Sehingga Prabu Arya Bangah itu kemudian bersemedi, teman-teman, meminta kepada Gusti yang supaya supaya bisa mengatasi kesulitan ini dan menyejahterakan rakyat. Lah, sajerone semedi Prabu Arya Bangah oleh wangsit yen rewete kraton Gumenggeng bakal sirna saka pitulungan Ki Jala Ijo ing pertapan Gunung Ngandong. Nah, di dalam semedi ini Prabu Arya Bangah mendapatkan petunjuk wangsit itu petunjuk yen jika rerwete itu permasalahan Kraton Gumenggeng bakalan sirna dari pertolongan Ki Jala Ijo di pertapaan Gunung Ngandong. Sakwise semedi Prabu Arya Bangah banjur nimbali Ki Jala Ijo. Kemudian Prabu Arya Bangah itu memanggil Ki Jala Ijo. Ki Anggon, panjenengan nimbali sliramu sowan ing pendopo iki ana perlune, katanya Prabu Arya Bangah. Nuwun nggih, kula nyandhong dawuh wangsule. Saiki Praja Gumenggeng lagi nandhang paceklik, tetanduran lan satu kewan padha mati awit kurang banyu. Mula saiki sira tak utus golek banyu ing tlatah kene, perintahe Prabu Arya Bangah. Lah Ki Jala Ijo itu diminta oleh Prabu Arya Bangah untuk mencari sumber air karena di sini di daerah sini sedang terjadi kesusahan air, tumbuhan, hewan-hewan peliharaan itu podo mati karena kekurangan air.
Nah, Ki Jala Ijo nyanggupi perintahe Prabu Arya Bangah kanthi kandherekake Punggawa kraton loro cacahe. Ki Jala Ijo mlaku kulon parane dengan mengikutkan dua Punggawa loro, dua prajurit kerajaan. Ki Jala Ijo itu berjalan ke barat. Tekan perangane Gunung Kapur, Ki Jala Ijo nancepake pusaka, kemudian tiba di Gunung Kapur, Ki Jala Ijo itu menancapkan pusaka. Biur. Dumadakan saka tilas nancepe pusaka metu banyu sing gembrojok, tiba-tiba ada air teman-temannya gembrojok itu. Suwe-suwe iline banyu tansaya banter lan terowongane tambah ombong nganti dadi guwa sing metu kaline. Lah, lama kelamaan arus air itu tiba-tiba kencang dan terowongan itu tambah tambah luas nganti dadi guwa sing metu kaline. Nah, besok yen ana rejane jaman papan iki diarani Guwa Ngerong, ngendikane Ki Jala Ijo marang Punggawa loro. Ki Jala Ijo pesen yen Punggawa loro iku ora oleh ninggalake guwa lan diutus njaga lestarine guwa lan sumber banyu. Punggawa loro nyanggupi perintahe Ki Jala Ijo kanthi njelma dadi iwak lan lawa. Dheweke njaga kelestarane lingkungan Guwa Ngerong. Wiwit kedadian iku, lingkungan ing kiwa tengene guwa dadi ijo royo-royo, tukul kang sarwa tinandur lan murah sandang pangan. Katanya Ki Jala Ijo itu, nanti saat zaman ruame, papan ini, tempat ini disebut dengan Guwa Ngerong karena tadi apa? Saat menancapkan pusaka, tiba-tiba ada air yang gembrojok. Terus lama-lama itu menjadi terowongan dan miline itu kaline itu ombo jan dadi guwa, dadine Guwa Ngerong. Tadi kan Ki Jala Ijo itu membawa dua punggawa ya, dua prajurit. Lah Ki Jala Ijo itu berpesan kepada dua prajurit itu tidak boleh meninggalkan guwa dan diminta untuk menjaga kelestarian gua dan sumber air. Nah, Punggawa loro iku nyanggupi perintah Ki Jala Ijo dengan menjelma menjadi ikan dan kelelawar untuk menjaga kelestarian gua. Wiwit kejadian itu lingkungan ing kiwa tengene guwa dadi ijo royo-royo, tukul kang sarwa tinandur lan murah sandang pangan. Nah, Guwa Ngerong Tuban nganti saiki dikebaki maewu-ewu lawa lan iwak badher. Masyarakat ora ana sing wani ngrusak Guwa Ngerong jalaran anane gugon tuhon yen lawa lan iwak iku panjelmane sing nunggu guwa. Sapa wonge sing ngrusak guwa, sumber banyu, wit-witan, iwak lan lawa ing kiwa tengene Guwa Ngerong, wong mau bakal nemoni cilaka. Nah, Guwa Ngerong itu sekarang itu dipenuhi dengan kelelawar dan ikan badher. Masyarakat di sekitar itu tidak ada yang berani merusak Guwa Ngerong karena telah memiliki kepercayaan bahwa kelelawar dan ikan di situ adalah penjelmaan dari yang menunggu gua. Sopo sing wani ngrusak sumber banyu, wit-witan, iwak lan lawa di sekitarnya itu wong tadi akan menemui petaka. Nah, di Kladen siji kaca 76 ana pitakonan. Nomor 1, irah-irahan cerita rakyat ing dhuwur yaiku apa ya irah-irahane? Iso ditulis ing kolom komentar jawabane. Nomor 2, paraga ing cerita ing dhuwur yaiku siapa saja ya tokohnya. Nomor 3, cerita kasebut kedadian ing kraton mana ya? Nomor 4, raja ing kraton Gumenggeng prihatin amarga apa ya? Ada permasalahan apa tadi? Nomor 5, kanggo ngundhakake karo harjane rakyat Raja Gumenggeng nindakake apa?
Nah, tadi Raja Gumenggeng itu melakukan apa ya? Selanjutnya, ya sing diutus Raja Gumenggeng golek sumber banyu yaiku sapa? Hayo. Nomor 7, sing ditindakake dening utusane Raja Gumenggeng sakjroning golek sumber banyu yaiku sapa? Nomor 8, sapa? Papan metune sumber diarani Gua Ngerong amarga apa tadi? Nah, tadi apa? Terus nomor 9, Gua Ngerong nganti saiki isih lestari amarga nomor 10, tulodo cerita rakyat sing kok weruh ya iku apa ya? Kira-kira tulodo cerita rakyat iso mitos, iso sage, lelucon. Wis iku akeh. Nah, ngasus sedilo. Nah, Bu Intan duwe artikel sumbere teko bubuh, kepriye akibate yen ora ana serangga ing bumi iki. Kira-kira kepriye ya? Sampeyan iso maca, monggo Bu Intan share linke. Nah, iki termasuk jenis cerita rakyat sing di. Saiki kuis. Kuis iki iso ditulis ing kolom komentar ya. Jawabane isine lucu, lumrahe nyeritakake kepinteran utawa kegoblokane paraga. Iki termasuk cerita apa ya? Nah, nomor 2, isine kanggo aweh penglipur marang wong sing diceritani. Cerita apa iki? Nomor 3, cerita kewan sing nggambarake watak wantune manungsa. Nomor 4, cerita ngenani asal usul panggonan. Cerita apa? Nomor 5, cerita sing isine gegayutan karo cerita gaib. Cerita apa ya? Nomor 6, cerita isine bab kasekten keluwihan lan kepahlawan sawijine tokoh. Nomor 7, cerita sing isine ngayowara tanpa kenyataan nanging nyenengane kebak pitutur. Nah, sapa sing iso jawab kuis? Ayo dijawab ing kolom komentar. Wah, matur nuwun sampun mirengaken materi nuturake cerita rakyat kalih Bu Intan. Mangko lek ana pitakonan iso nulis ing kolom komentar, teman-teman. Ojo wedi. Bu Intan pesen ojo wedi sinau basa Jawa. Basa Jawa iku ora ana sing angel. Kabeh iso yen awak dhewe gelem sinau. Oke, Bu Intan akhiri. Ojo lali di like video nih, di subscribe channel YouTube Bu Intan ben sampeyan ngerti yen ono materi-materi anyar sing wis diupload. Bu Intan akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.